nyantungak nih rezeki lancar. Cak Met, kleru nih. Cak Met toh. Wah cemet. Cak ok tulisannya. Cak Met. Gambarnya Mercy gitu. Wah cemet toh karepe. Pengku wonge nesu lho. Kleru ora. Matur sembah nuwun ku sing kuwasa sing bales. Nggih. Lancar. Dering maem to njenengan. Sampun. Dari yang tilem kundur yen mboten napa-napa. Mboten. Kok tak lemri kalih caca. Nunggu doane saking Gus mugi. Mboten nyan riyen nek lemes, enggak petego kula malahan. Nyan riyen dariyen. Kapan-kapan cedok neh mengke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, jenrono tenan istimewa Pak Waka gitu. Ya Allah, alhamdulillah, masya Allah, istimewa. Es. Pundi malih Gus. Nek sing laki-laki gak enak ya, Dos. Mboten enten. Kok jenengan piye ya enak to. Tapi izin. Sing lanang ganti lanang, bapak-bapak apa piye ngono lho, Dos. Lho bapak-bapak, iki lho keluarga An-Nawawi ngundang. An-Nawawi ngundang iki pondok napa-napa? Masjid An-Nawawi. Ngundang iki galek Tulung Agung. Galek. Cek. Di. Pripun toh, Gus? Cek toh, golek lanang. Iya, bapak iki apa piye? Manut jenengan niki kenging nopo niko? Sing di. Keng. Adalah BBKB. Apa tapi? Ya wes kuwi wes, jajal wes. Adalah BBKB. Oke. Okay. Terus maksudnya piye? Kau diperjelas. Anu iki mang nek ibu mu awana. Adi karo golek-golek lho terus iki. Intel lah ya dewe. Ya jani bojo apa intel. Titik-titik penyidikan ya. Amin. Poh, Pak Nganu, Pak Sidul malah koren penampilannya ya. Sandalnya putih, batik, kaosnya anyar. Wah koren. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten Pak? Tombro Pak. Tulisannya apa Pak Tombro? Harta yang paling berharga adalah BPKB. Weh. Niki banner sisa konten kewingi terus. Oh jenengan konten kreator Pak Tombro. Tukang ngarit. Tukang ngarit nggih direkam. Anu YouTuber. Oh, kondang nggih. Napa kok harta yang paling berharga BPKB Pak Mas Tombro ngapunten. Itu plesetan sinetron zaman biyen niku lho. Harta yang paling berharga adalah keluarga ngoten to. Nek sakniki BPKB. Wah, ngaten nggih. Jenengan dalemipun pundi Mas Tombro? Kula celak mriki. Oh, celak mriki. Nggih. Ini iki kados sing liwat teng TikTok jenengan nggih. TikTok kok kados nggih. Video tiang ngapling niki lho. Nggih. Nggih, ket anjing wau. Lah nggih sing biasane damel kaos kuning nggih jenengan. Nggih, lah leres niku lho. Ah, kelingan. Nggih. Nanti ningali kula sering. Nggih. Sering liwat. Oh nggih, pemain film barang malan. Bioskop. Hah? Lah nggih, Mas Tombro. Napa ya? Arep ditakoni apa? Jenengan nggih pelaut to, Mas? Iki kula pelayar, Pak. Anu beber layar mepe gabah ngoten niku kula. Oh, alah, mepe gabah. Nggih, pelayar. Nggih, siap. Niku sak grup kalih tangga-tangga. Nggih, setunggal kalih tiga sekawan kekawan atus. Nggih. Jajal iki terus kon nyapa iki, Mas? Anu kula cerita kedik mboten napa napa nggih. Monggo. Kula awale demen kalih Gus Sekdam niku. Tahun 2022 lho kok mboten klentu niku. Niku kan wonten teng TikTok kan wonten FYP Gus Sekdam. Kula tasik sik urung roh sapa niku. Halah Gus Anyaran opo iku? Kan niku wonten usum Gus Samsudin napa niku kan. Apa nek Blitar kuwi tangga ku. Kan niku tahun-tahun awal mau pemilu tadi gitu, mau pilpres ini kusanya aran opo. Tapi kok muncul-muncul terus, gak muncul-muncul terus tak panggah tak sekit nonton nih. Akhirnya kok konco-konco ini podo ndelok, akhirnya yuk tak delok. Wah tiba iyo sesuai ngen-ngenku ini. Ngen-ngene ribon ngen-ngene Mas? Gak cocok, pokoknya sesuai ngen-ngenku. Wong rodok gendeng, tapi gak masuk nonton loh. Ngapunten nggih niki. Nggih, ya wis ora apa-apa niku isi hati ya. Akhirnya 2023 niku teng pusat.
Pun ya nanti itu gimri kok. Pun beberapa kali ngoten. Manggilnya tempat di Mas Tombro. Di pondok itu saya datangnya kan pagi kurang lebih jam 10-an gitu. Jadi gak bisa masuk ke dalam. Oh, jam 10 pagi? Enggak. Oh. Pokoknya pas belum dikunci, kalau dikunci kan jam berapa? Jam 1 atau jam apa? Di jam 1 paling. Enggak, pokoknya sebelum dikunci bisa masuk, masuk. Masya Allah. Ya Allah, istimewa Mas Tombro. Semugi-mugi jenengan barokah terus ngonteni nggih barokah nggih. Amin. Putrane pinter ngonteni nggih. Satu. Satu. Nggih. Nikahe pun dangu 2013. Wah, wis suwi wi. Niki anten hadiah saking Bu Susi plastik. Nggih. Plastik nggih niku. Plastik. Lah Susi isini, plastik sanake semen kan. Isine plastik nggih. Kalih Oke Kios niki Arto niki. Aplikasi agen pulsa dan PPOB. PPO. Ngoten Mas Ombro, kula ngapunten ingkang kathah nek kathah lepate. Kula ingkang ngapunten, kula grogi niki Thomas Grogi. Kula nggih grogi ya. Nggih, Thomas Grogi. Thomas Grogi. Nggih, nyandungane urip kula niki manfaat. Nggih, amin. Aduh. Wis lekas melek iki. Selawatan ya. Nggih. Nggih, ngapunten Mas Ombro monggo. Nggih. Matur suwun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo Mas Danu yo, selawatan apa sing rada bahagia. Wah, kalau gala-gala kayak piye? Kuwi wong tuwek-tuwek lho sing njaluk gala-gala kaya lucu men to wong tuwek-tuwek iki. Eh? Yo ngerti gala-gala. Beh, lah ngono iki karo Adang ngono yo gala-gala. Piyo, piyo, piyo. Aduh, yo wis nuruti mak-mak iki gala-gala sik ra apa-apa no. Sampun malih napa setunggal malih Gus. Mumpun neh gala-gala sik. Kulonten ning mriki. Heeh, ya kowe rada nyisih aja ning kono karo wong wedok. Lah iki maksude teng mriki. Malah tak layar ning kene. Yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Heh.